saking sesandine sepuluh pinuka kang wiwara makondo lah menika ingkang mapan ing kayuangan dandang mangkure kangge sang pandya Bathari Durga Arande sanyu genya pinarak lenggah satutuk sigra ngawe para punggawa lah mangkono ingkang dadi sabdanira Sendika wonten tau Ibu Bathari. Ya tangger, marmane son awe mangayun awet ana wigati ngger. Wis kontap saindhinging jagat yen Dewa Sarani iku mengenake Sidersanala. Mula tangger, aja mbok kendhani lakumu, tak padoske kanggo gati ngger. Lajeng kados pundi Ibu? Nyedhaki patenggane Dersanala ing Argadahana. Sinadak alut belut kelakon dadi larane wanita jang cepak patine. Menawi manggih Dersanala mbelot lajeng dados sakit anggening pecah. Langge kula ingkang kicalan to Ibu. Aduh Ibu wonten dawuh Ibu Bathari. Ya tangger, aja wedi, kuwi mau lampah gandhek ukara kanggo ngancam Dersanala tangger. Tak kira Dersanala iku sajejering titah wedi lara apa maneh ing pepati. Oh inggih Ibu. Menawi mekaten kula naming nderek Ibu. Iya tangger, aja mangkat sajuga kepara enggal kirapna Parwadya Capegus. Nun inggih Ibu ngestaken dawuh Ibu Bathari.
Wadya saking kayangan dandang pangurit sampun samya waris laju tindak ira wis tumeka ing kayangan swarga tauna dadi perang gegemburan kagiat kang samya mulat Sigara kang bala tuminggal perang cambuk kang samya medali leratate wilatek kandha tanyuanggung mangunjang niti Ladala tumeka ing kayangan swarga tauna malah kapapak pawongan siji iki sajake tukang jaga tamban aku takon sapa aran wae pitambolawan aku ya jenengku Agni Sura sapa jenengmu he yo pitambolawan aku balani Prabu Dewa Serandi aku yaksa dewa ayo ora sah kakian takon minggiro aja ngalang-alangi lakuku aku bakal mboyong Dresana Tira iki Wiladala lagi teko kok nginggatake aku pinercaya njaga katentremaning ing taman kang dilenggahi Bathari Dresanala kumlewat kowe bakal gawe memolo laken lebur dening tangan yo nanteng perkara ora minggat sumrabah dadi sewalang-walang kowe ya salang-walang atya ya Sri Mahaprabu Pancala
Banget uripku tongger wong kerar parabe kok kedarang-darang kaya ngene tongger wong tuwa rapi guna Bathara Guru Durga aja ngendikan kaya mangkono Durga. Apa kula nyuwun pangapunten. Namung nggih kados mekaten lelawahipun musakaken anandipun Dewa Serani ora padha le anak kaya Dewa Serani kok le dibedakake ora tau diperake. Yo Durga, wis, aja ngendikan kaya mangkono. Gage, mlebu ing taman ulun mangestondi. Kepara sing jaga taman wis ulun sirep. Oh nggih kula nyuwun pangapunten, namung nggih kados mekaten. Kula nyuwun panglilah mlebet taman pulun. Iya, Durga.
Pun Ibu Bathari. Bekti kula Ibu. Iya Tresnala wis ulun tampa. Tresnala aja dadi atimu ya Ngger. Marmane aku teko ing kene ana wigati. Kowe bakal tak japuake marang si Tresnala. Ya Ngger. Nek kados mangaten kula mboten sagah Ibu. Ora sagah ya. Kita pola ganteng kowe Tresnala. Ayo. Kocap katingal pinula gantang Sang Tresnala dening Pandya Bathari Dirga. Bengok sorak Sang Tresnala ngati mijil kang cabang bayi kagiat kang samya bulat. Wah! Sopo iki? Mbak Gagat uget bal-bal satulita lae. Aku iki Semar. Semar ya iki. Lah aku iki sapa, he? Siraku urung duwe jeneng, Gus. Ning bakal tak paringi jimat asma supaya luwih santosa. Tak kei jeneng Bambang Wisanggeni Sineksen Jagat Saisine.